digedoki kae yo. Kata endi? Kae yo gedhe kae. Kene endi kae? Katane dhewe lek. Yo ora katane dhewe sapa? Ya lha liyane karang banyu karang jegong gak enak yo. Nggih, Pak.
Mantap. Ius. Kamu mau gini, Bang?
Oh.
itu, Pak. Oke ya. Tak kira teman harus jual. Kuat ini.
Dai. Apa gedang kluthuk? Mantap, mantap.